cerita pas buka puasa di masjid Arau. Dadi ini kan bolo ya. Aku ki mara tik ameh maghrib setengah 6 ngono kae lho. Agi teko aku bolo. Lah, mari ngono teko. Jiko snack dhewe, jiko aku dhewe bolo. Linggo mangan to. Bar kuwi beradan komat aku salat. Nah, ditunggu-tunggu baksone teko bolo. Tik teko to. Terus aku ki njipuk dhewe bakso. Siji ki entek bolo. Bapak iki mara kok kono tik. Yo bakso. Kancane siji, aku loro bolo. Ternyata bak iki ya ampun. Mungkin bake liyane nggawa panci bolo. Nggawa panci. Nggawa mulai beh. Yo, ijo mending aku no mangan entek loro ning masjid. Dadi timbang gawa mulai, nggawa panci. Kancane radu-mani kabeh. Untung aku kok ya uman sijingkas ngono bolo. Pemora uman ngono piye? Piye to ki?